Alah kok kene belereng ya, Bu. Tak kira ta wis do undur kabeh. Ijeng wong lara kok. Bu aja digulung sik le, Mama. Iya dalah. Piye wong gulung? Buat tinggone sik ngono lho, ten lumpuk dadi siji ning arep dak ketok rukun le. Sing banget iku ya kowe kok. Piye. Aku metu dhewe ora ngerti carane aku mau gak donor darah. Lho kemang kok donor darah ke moro ning gone PMI piye? Aduh aku coba ngerti apa? Nang gone puskesmas. Dudu. Lah ning ndi? Lho, awak dadaku awak selokan bubu yang Walah bener kok awakmu terus impes. lebih tinggi lagi yang invest yang boleh disedot darahku Iki nang kene disedot nyamuk. disedot nyamuk Kok paling tekan omah disedot bojomu paling. disedot bojoku gitu Pate ora. Jare ki nak nang omah jare apa kuwi ngeki asupan kanggo bojomu. lho kudune lho kewajiban memenuhi kewajiban ngge bojo yo nafkah lahir yo nafkah batin Niku yo mbok kayani. yo tak kayani Ya terus mbok apa ki mbok ayemi. tak ayem khusus Nah sawise mbok kayani mbok ayemi terus mbok apa to? tak ayani Bojo kok bukan keliru. yo tetep diayani terus diayomi Diayomi. Kan mbok ayomi terus mbok apakno? tak sabi Ora tek bojo mbok sadibal ta apa? lalu meraih ide bojo kan diayomi mau terus ditambahi dek Diapakno? dilindungi Dari saya kira enak berarti. lah kok ada enak Bojo mau diayomi tok. lah terus Niku gak mbok keloni. kok jarang mulai ya sus transfer no Ono nek transfer niku. lah jarang mulai Duit yo ditransfer. Masuk babakan ngono yo ditransfer. lho saiki kok Mas modernisasi Padahal bojomu nang omah yo ayu lho. Bojomu yo ayu. lah bojoku ngono ya ayu Kuwi tak padha karo nandur tebu dienggo gula. tegese Bojomu ayu nyawisi tangga. Pak tanggoku ora kalah doyan Ora doyan niku. bojoku enak wedakane sakane ora wed bojo Nah, bojoku ya lumrahe. wedake apa Wedake nganggo skincare. skincare bojoku dak Bojomu apa? waktu dia wong jus Lho. Wedake apa? tepung terigu cak 3 roda Ya kok diwehi ndok terus dipel-pel ben dadi roti ngono ya. umum ya wedak-wedakan iku Kuwi jane rai apa martabak. lho bar digoreng Rai kok dimedhaki nganggo lepung terigu cak. Enggak. Kok kana karo ibu-ibu sing ning ngarep. lah nek ibu sing ngarep Ibu-ibu sing ning ngarep paling ora ya nganggo skincare nggih Bu nggih. Paling ora iki wedake iki paling ora ya pon. Pon iki wadah wajah hitam menjadi putih. iku nak kon Iya. bojoku melawake kliwon pae Kok malah pasaran kok sebut kabeh. ati mau melipon kabeh Bisa. Maksudnya itu ya wedak sing kanggo memutihkan kulit. ngono ya Mak iki iso imuting usunge kok kloso. sing gome kok tak ewangi Iman kloso lan ngilah kok ndile, Mas. ya Allah ya Heeh. apa sih Nggih, derek mangai bagi acarane surat nggih, Pak. Nggih, Bu nggih. Nah, padha lek-lekan, netepi sasi surah visasi surat. mati surah Nggih, tahun anyar mobil Islam. Nah, Muharram. nek Islam jenenge Muharram. nek Jawa Nek Jawa. surah Jawa ya Surah. Mulane wong Jawa ya nek iso aja lali jawane kaya piantun bungas iki wis yekti cara aku percaya wong Jawa sing jawani atek iso lho padha muring-muri budaya, padha lelekan mulane terus nanggap ketoprak
Cahyo Mardika. netepi budaya Netepi budaya Jawa Mas Putri. ben ora sirna Ben ora sirna kalinggih karo budaya manca. ngono ya Iya no, mergane apa? Awake dhewe gelem sinau nang gone apa ki ajaran Jawa iki wis apik jare lho Mas. luar biasa Contone wae, contohnya aksarane wae iki wis kena dienggo sinau. lah cara kok kena dosnyan Ana caraka, ono ana caraka. lho kok Iki aksarane Jawa. kok iso kena dosnyan ku tegese piye Lho iki ana tegese Mas ben supaya manungsa kuwi padha eling karo apa ki asale saka ini wong Jawa saka ha. ha Ha kuwi apa? Mulane wong urip cara wong lair nang gone alam donya mesti butuhke hawa. nek ra ono apa Ora ana hawa ora iso ambekan anake rumakne nggih. Ora iso ambekan ora ana hawa. iku nek sing karepe Ha, lah nek sing no no, kuwi iso ya padha karo nur. apa Nur. nur Nah, mulane cahaya cahya mulane cara bocah kuwi ngertine gebyare donya mergo ana nur, ono cahaya ana cahya. iso ngeti Jagate kepadang. Iya, ngerti jagate kepadang. iku sing no ya No, ono cok cok kuwi bocah nak wis lair, mesti butuhno cok, apa iku cok cair. cair Nah, tegese sing cair ki ora apa-apa ya, mung duduh susu, duduh susu. ora mungkin banyu lair cengar Kok mangan sate ora ono. kudune butuhake Duduh susu, Mas. duduh susu mulai ke wong Jawa kudu iso netepi cok Jawa cair Cair. ono cok ro sing ro Ro kuwi rasa. rasa Nah, nak wis lahir terus kok cair terus mesti duwe rasa. nek ora dirasa Orang dirasa mesti ora urip, Mas. Ora urip. Ora urip. nek ora dirasa berarti wis mati Mati. sing pungkasan saiki Nah, apa? kok Kok kuwi kamulyan. tegese kamulyan Nak wis iso ngendhaleni rasa, lu mesti bakal entuk kamulyan. Contohnya wong Jawa nak wayah sasi sura mesti padha tirakat, iki ngendhaleni rasa. Mesti bakal engko entuk kamulyan. murine kamulyan Kamulyan mula bengi iki didongakno muga-muga piyantun sing betah lelekan, betah tirakatan muga-muga padha entuk kamulyan. Allahumma amin. mulyane dunyane ya mulyane Akhirat ngono ngono Mas. nek mulyane dunya Mas